balik nanti dipijet 5 jam. Gratis banyak. Alah, kowe kesel katanya aku alah-alah. Aku teko jam itu, tangiku jam 6 bete lah iki bener apa ora aku. Jam 7 esok. Tekan jam 6. Jam 6 magrib. Jam 7 ngantek magrib. Iya. Lah nek kanca-kanca ning omah lho iki apa ajar mati mesti di ngonoke. Eh turu apa ajar mati. Boh. Aku tambah sing macet-macet iki. Ya macet. Wis sampe kok gak apa-apa macet. Pahake ya wis apa ya? Cek ngulon iki dipeksa. Wes. Nanti bingung. Itu bingung sampai tanggal berapa? 15. Kurang lebih tanggal 15. Perkiraan. Sumber rezeki. Sumber alam, sumber alam. Makan terus rata lereng. Baju kabar dia. Tapi kan ya agak. Baik, kene patitan. Jangan. Kene sarap kok kene. Iya, iki jadi pinter, Pak. Kok ayo aku buku cecer mana? Enggak apa-apa. Lah kok tangan bisa dadi male tangane iki iso. Terpijat dikit toh, misal belum kalau raya dah masa masangnya dah oh. Aku mending pijatan tangan nenek daripada tangan itu. Atau ya saya langsung
Lagi ditemok lah wes keringetan aku. Aku nek glegek ora. Anu, apa keringetku metu? Boleh buka pan. Atas kape ya? Ya, Mas Langin ada. Ya coba terbang pertama. Ambil tangan-tanganku lo gitu lah. Thank you.